Aja bingung apa aja sombong? Aja sombong. Dados. Mbah. Kang ngene iki jenengan ki usia pira saiki? Tapi rasanya kayak umur 50 ya Mbah ya? Ya kayak sekira kare selikur Pak. Iya kayak selikur jarene. Pokok aja jajarane selikur Mbah ya. Iya. Untune kayak cukul ya. Kirain masih ngono ya panggane ganteng ae. Ayo Mbah joget Mbah. Nanti yang muda ya.